Gini Lur, pada sore kali ini habis Taman Sari ini suasana cek lokasi pagelaran pentas ketoprak Agung Budaya Mengar-Mengar yang berada di Tampu Bodarum Jepullo Kudus pada awal bulan ini Lur. Full ramene pol Lur. Bar Taman Sari ben nonton paling akeh Lur. Masih ra iso mlaku iki. Madhep ngulon iki ya. Aku tetep kene cuman lagu mau lagu borong lagu ini gitu full muntel ya budalan bar Taman Sari Agung Budaya Mengar-Mengar dari kari oleh Rembang marem ini gitu pakai pol obah macet ana sing nonton ana sing balik lho june rame ngene iki lho ana full rene yo full panggunge ning kene lho untuk lakon nih ya Bang. Ini suasana yang arep panggung loh. Wah tepel. Joyo wah peteng loh. Enak lho raison kono. Samping panggung ini mburi panggung ini gitu Seniwati di balik layar ya lur ketoprak opahe ngono ngene iki lho. Iki nggon premom